Bio. Gawe apa sampean iki gawe apa? Kok petigasan dek kene barang? Menengo ape riyo. Apa riyo terus nyapo? Yuk. Wis Sarini body lotion. Apa? Sarini. Meneng aja guyu ya. Ini tak tanduk pisan kok. Ini wong ora ngerti. Apa? Sarini. Perini. Oh, apa bener to Perini? Yo bene to rian sak serku aku ngomong Sarini. Body lotion, whitening. Perini, Bu. Perini. Gawe Sarini arepe nyapo? Sak serku. Iki manfaatnya apa? Iki manfaatnya apa aku teko? Haluskan kayak iso putih rian, radoan rian putih kayak mon. Berarti lek secara rutin iki iso putih. Iya to, teratur. Teratur iki cewek iki. Yo alah sikil-sikile barang ya Allah jabang bayi. Mari adus. Yo alah lah. Berarti iki cemen tuku ning ndi? Keranjang kuning. Tuku keranjang kuning. Tekon jenenge ngene ngene iki tukune keranjang kuning rian. Ya wis. Oke. Lho iya, Bu. Sikil ki ambek sikil kuwi beda. Iya. Ya wis. Yo. Tapi yo gak ngono ndurun pisan. Kan karo kanca anak. Yo alah lah.